Belang. Betty Nurrohmah. Tos. Yoi. Oh ya, ha oh. Saya. Hey. Os ya ha oh. Risma. Suka Siti. Yo, Mama Elnora yo. Yo dit. Ya. Lo. Ya. Lo. Ya. Lo.
Ayo, Mama Elnora. Tumita angkara kasalira winare lutira pamre jurnane jalma datan yipta ing karya Iya. Putri Andarista. Ya. Bae. Ya. Yo. Ayah. Ayo. Ayo Mama Elnora, ayo. Ya. Jarong manis dikasih jarong manis dikasih wong manis sing mertaati Minta cium wong manis dikasih cium. Minta cium wong manis dikasih cium. Cium dikit wong manis tandanya cinta. yo ya Ya. bapak Jos sampai dalam. Hey, yo.
Yo, ya. Ya. Yo, dipakai ayo. Jangan eltara de ireng ciwi. Pantel ke batok ta. Oh, yo Mama Nafis ayo. Belereng Mama Nafis. Rambutnya basah, tidak sembahyang, tidak puasa, di akhirat mendapat siksa. Duduk goyang di kursi goyang, beduk subuh hampir siang. Bangunkan ibu, suruh sembahyang, jadilah anak yang tersayang. Saya cari Urang manis manis kembang melati suka orang manis mana rumahnya. saya cari manis kembang melati. Saya cari manis kembang melati, melati suka mau manis mana rumahnya. Wong Jawa ngeluri seni budaya, aja do sembrono pimen bisa rembaka. Anake wong Jawa ngeluri seni budaya. Kasmaran. Iya. Iya anting-anting bagus mah. Anting-anting bagus ya. Iya jalangi metu ya, jalangi metu ya. Ayo ketung. Ya ketung. Ayo lot. Ayo. Ana rondo manggon ngarep omahku. Yen roh aku dheweke guyang-guyung. Saya yen reti aku namake, carane mlaku saya digawe-gawe. Kira-kira
saya muda bingung kutu-kutu kepengen yang ngomain kok dilalah ibu kerso kabeh saben teko rotine dibalekke atiku tentrem kaya adate yen tak pikir aku kudu guyu dhewe ayo ohang yo Barta ayo Iya. Iya. Arah. Sas. Iya. Ya. Iya. Tar. Wah. Parah kone lagi. Urang go kabel kasmaran. Ya. Tidak kulupakan kan terkena selama hidupku biarpun saya pergi jauh tidak akan hilang peninggalku aku yang ku cintai engkau ku hargai oh ya tuprak Karangaskan original go. Ayo para pentor maju ing tengah
ing yuto Kiprahing para bantara maju ing tengahing yuda. Kukus sirna sirping panggodaning Bathara Kala Betari Durga Indonesia saking ngrubeda saking pangrencana mugi ya sirna saking papan pagleren Jawi Setya Tama manunggal ing santosa cipta rasa budi karsa kumalyare mama yuhayune bangsa pasuki yuwana senapa pasa saya Pancasila mangamban Gandayara Indonesia langgeng merdeka. Sari, iya. Ayo. Hey, Putri Andarini, iya. Iya. Ayo Evi. Kusuma Laras Percussion. Ngono ya Bul. Iya mak. Lightingnya mak. Kebanti Song Singten. Karisma Purba. Sos. Ada Jared Bisma, Ada juga Dunia Sana. Ngate kabeh yo.
ing sarina ing sadalu paras bulan oleh tirta milik gembuyung tresno tuwuhing ati kalbuku saya kini rasa tresno muga sliramu kan citra kayunya asmaran sekarang mati sumaras perkusunya jas kontol Luli Cehan ada cak pendek yo wengi sepi sonya ruri webayangmu tansah rupeno neto kapanku marang sliramu pengen nyawang soryaning esemu sika suwung lewo mantan telingo yen panggih ing sarita ing sadalu parase bulan mulir tirta milik grembuyung tresno tuwuh ing ati bawah sampai cak-cakannya saya ingin rasa tresno buka sliramu dan citra kayunyun kasmaran segala matu pepujanku kembange impenku yen ra karo sliramu rasa karo madu ora kalis mamani kalbuku saya kini rasa tresno buka sliramu kan citra kayunyun kasmaran segala hati matur sembah nuwun setunggal lagu Segara madu cak Lajan jarok ampuh, tenan. melo madu oh beda kuwi iki segara madu oh segara madu beda ndak hasilnya cah sak pendeng saya penting ora madu 3 kok ya iso kadu 3 apa kuwi kasmaran ya wis lah Injih, menika sowan malih lumantar rekan-rekan dari Putri Garangan Sekuat Sak Pendeng. Nggih, sinambi ngrantos anggenipun kewan alas nembe gantos busana. Menika marak sowan Bapak Putri dari rekan-rekan Garangan. Betul sekali. Sukuat. Mas Jarot. Ya. Mas Jarot. Nggih. Nek aku kan tanggane. Ya. Aku cet omahe. Ya. Mau aku di
Sabda pangandika dhateng Bapak Dukuh Kangkung B. Nggih. Pripun? Dawuhipun Bapak Senen. Bapak Senen nggih. Deng, aku kerep jaluk lagu. Lagu. Mengko tak sawer ning aku ora kepenak ning nyawer kowe. Nggih. Aku Nggih. antarane kabul apa Jarot kon nyander nyedak karo aku. Oh ngoten. Piyantunipun ingkang pundi? Menika. Senen nika. Pak, ngendikane Cak Pendeng menika leres to, Pak? Oh, leres. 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 Nggih. Heeh. Leres, Kok Pak. ngene ati ora leres urusane karo aku. Oh ngoten. Heeh. Menika ngersake lelagon napa, Pak? Amit Napa nuwun Pak sing sewu. diremeni lagune napa Pak? Lho, napa, Pak? Gek Bapak wingking. Nyedak. Oh, gek urut mundur Ora maju. pokoke rada rono rat. Mubeng ora apa. Mubeng, apa kae sing usul-usul? Ana katresnane dhewe kok. Oh keceblok, tak kira nyawer ngono. Pak Senen ki lomo. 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 Nggih. Lomo. Ora ana wong lomo Lagune sak. napa Pak? Ora apa-apa, bedok ora apa-apa ya kono. Ayo Rot kowe Rot sing anu Rot. Pendeng, dadi welut pendeng. Ayo. Ayo. Kabel. Ayo kene iki bubul. Urut metu ngendi? Iya betul kono. Ngersake lelagon apa? Wong lomo sak ngeposari ora ana kaya Pak Senen. Oh iya. Ora ana sing Kula nuwun, padha kaya Pak. Senen. Nggih. Ngersake lelagon apa, Ibu? Sawi putih. Sari putih ki lagu apa? Napa, Mbak? Ya. Sawi putih. Lah dijiwet sak aku cak iki pitrae wis. Mpun Ora. kebet. Ini Pak Senen ki wong lomo sak ngeposari. Alhamdulillah ya Allah, Masya Allah. Aja lunga aja diawiti nek urung. Lagi aku ki kok nggo jaminan jenenge kok deleke niki kok Ora tancepake. ngono jen Pak Senen ki wonge lomo. Nggih. Matur nuwun. Pak mugi-mugi rezekine lancar ya Pak. Amin ya rabbal Amin, alamin. amin. Panjang yus wong ya Pak. Amin ya Amin. rabbal alamin. Sedaya urusan lancar. Amin. Napa ingkang dipun gayuh Amin. sumbut kalian napa ingkang dipun jubakan kalianipun kacangipun Amin. Bapak Amin. Senen. Amin. Leres nggih Bang nggih? Nangka ingkang sinedya. Mensah aku ngantek masuk angin. Kebangetan. Pak Senen matur sembah nuwun. Oh lah kowe ki ya ora anu nggih. Genti Pak kabul. Senen mulya. Tulung aku kejepit. Ya oke kan mulai wae Pak Duko. Matur sembah nuwun nggih. Nggih. Orang pan iki. Iya. Yo. Yo. Pabrik erong dibangun. Yo jalan bisa yo. Barang kritis wis konsen. Halo kok kapan indah tumrap pariwisata. Rame-rame isi ing safoto. Aja lali kabeh kadang lahira. Monggo-monggo aja nganti keri. Suka-suka gawe ngalipur ati. Wisata muda-mudi gembira Nuswantara uga bangsa nagara kabeh wae sing kakung lan sing putih parang kritis kae bos kanthi ati gunung-gunung sinawang katon asri wayah sore gawe kelipur ati Jos, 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 jos. Karangan kata original, woi. Wis kondang nang nopo. Kapan endah umrah pariwisata. Rame-rame iki sing samudra. Aja lali kabeh kajangan mitra. Monggo-monggo aja nganti keri.
Yo, bos. Lak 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 lak. Ya, Mas saya langsung Yuk yuk yuk. Iya. Halo. Jos, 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 jos. Iya, orang betul. Ya. Sikat yo. Nek kasih sekitar tanah Jawa, sumunungi. Ana sekara kang nyata gede ombake. Amel tiga. Golong kumpul ora kendat saben wayah. Ora jalma kang nyata wani sumrono. Retokan sono tapi titiane ora nino bisa kosek ini. Katon sumuno uga kang semati. Ora anger dewa bisa semati. Sikat Roro Kidul aparat Kanjeng Ratu ing tlatah segara kidul. balik di mana? Roro Kidul. Terus. Kanjeng Ratu Sing Mas Iman. ing tlatah segara kidul. Yo yo. Iya. Arif Muluk. Ning sisih kidul tanah Jawa tumungi ana segara kang nyata gedhe ombake. Arif Gobiak, terima kasih. Ora kendat saben wayah. Rana jalma kang nyata wani sumrono. Dadi titihane Pasurya Dewa ra ana tandinge Kraton Jumeneng uga semake Ra anger dewa bisa nyemake. Roro Kidul Iroro kidul kang jumeneng ing kraton Segara Kidul. Roro Kidul Kanjeng Ratu ing tlatah Segara Kidul. Ing sisih Wes. alor gentian ngalor to. ya Wah, kanane wis do dadi ki Mbak Nurli Kari golek ke pagar. kayak ngundang bakul lho ya Heeh. ya Bos jare ra ketuman demit Moga-moga diaturke lagine nomor monggo Mas Di Amel Mbak Nurli janji setia dulu Mbak. Oke. Yuk. Ngetek, Dik. Zaman Dek wingi juang. Ayo Dik, Dik Bizen. ada Ayo, janji Cahya setia Haji. bersama Garang Squad Ori Cina. Ada Kusuma Laras Merkesen Karisma Purba Yo. Kemang Dunegen, terima kasih. Hai.
jantung nyengati ora bakal aku balik jani ra ono wanita liya sesumelan aku bakal salin ati Gokol Rizky Mas Indra iya Derisma yang telah kita bersama, yang telah terjalin dan terikat masa, semoga abadi selama-lamanya. Sawiji rasa setyo tresno sinaksenan langit bumi, semoga Tuhan akan selalu menyertai. Nur, Pripun Sa? semoga Tuhan selalu memberkati ya. Amin. Amin. Za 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 za. Harusnya engkau mengerti perasaan yang ada di hati. Kadang hati ini gundah. Apa, Dek? Gelisah, nah hatimu mendung. Sarot Bisma Limas jatuh hati ora bakal aku menjani ra ono wanita liya sesumelan aku bakal salin ati. Hey, iya. Ayo, jaret stres, ayo. Sinar-sinar langit bumi, semoga Tuhan akan selalu memberkati. Semoga Tuhan akan selalu memberkati. Satu tembang ada janji setia terbikiskan bersama Al-Artis dari Garangan Sekat original Kusuma Laras Percussion ya. Piye kira? Oh Pak Budi rak nyanyi monggo Pak. Pak Budi aja nyanyi Pak Budi. Ampun adan lho Pak, cok laru adan kok nyanyi bocah. Heh? Oh, diaturke tembang malih. Nggih.
satu tembang lagi setunggal lagu malih monggo. Monggo Dik Nurli kalian Mbak Amelia. Mbak Amelia Nandika. Nggih. Ayo Dik Amel. Iya. Sampean viral neng patroli kan lho. Neng TikTok Mas. Oh iya. Yo, Dek Nurli, Amelia Nandika. Kita goyang lagi bro. Perdana rekod Surabaya. Ada Amelia Nandika. Juga Ratna Antika Indonesia. Walaupun jauh di mata, tetapi di hati jangan. Kasihku yang lama pergi, entahlah kemana. Kini aku sendiri di dalam penantian. Semoga engkau selalu bahagia. Di dalam dada hati aku tak kuasa menunggu depan asmara semakin membara. Di saat aku sendiri selalu sunyi sepi, bersama indahnya cinta tulus dan suci. Sayangku, kapan ku bertemu
kasih. Hey. Ayo Mas. Yuk, Ngandi. Iya. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada bi'ilmillah bisolatan daimatan bitawakil walakilahi Ondo ati iku ono limang perkara kabeh pisan maca Al-Qur'an lan maknane Kabeh kepindo kepiro lakonono kabeh ketelu wong kang saleh gongkolono. kabeh papat petengira ingkang luwe kabeh limo zikir wengi ingkang suwe Sari Kusuma sakabeh sapa bisa anglakoni insya Allah Gusti Pangeran mencari. Yuk yuk yuk. Ayo. Ae Hey, host. Jumaten di Ida Kangkung A ditunggu orang tuanya di panggung ya yang atas nama di Ida utawi Kak Ida ditunggu orang tuanya di panggung monggo. Mari kawan kita bergembira, bergembira penuh sukacita bersama karangan squad jadilahnya Indonesia. Cara Wisma. Mari kawan kita bergembira, bergembira penuh sukacita bersama karangan squad jadilahnya asli Yogyakarta. Iya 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 iya. Yo. Wey, host. Ayo, Bali, Bali, host. Ayo. Iyo. Aus, wey. Ya. Sembuh. Daerah Komeng anjir. Iyo. Iyo. Putih nakal ya.
Jroning sepi tengah ratri trenyo asih kula ngalamun apa sliramu wong manis jebul amun ayang-ayangmu Wes toh. wis kasmaran. Yo. Bos, Wey, ayo. wey, Ayo. Yo, kasih jalan. kasih jalan, ayo. Apa? Atau mikir. Kurang Awas. biru. Kondur. Kondor. Ayo jaran asli nih. Kondur. Kembangnya. Wah. Kokol Pak Rizky ya. Nano. Karangan Scott original. Yo. Katon kudu esemane Tutur manis sing gawe sliramu yen sepake orang iro yen bakale nuwuhake rasa tresno kanthi seprene Rina wangi akan sanggodo ati Sedyo janji asa hidup semati Anora liya iya mong sliramu akan dadi pepaking hatiku sing tak uji tresno suci tansah bisa dadi nyawiti suci tansah bisa dadi nyawiti Awas ada saya lewat. Sing ngene tak ngene. Astagfirullah. Dedemit saka ngendi? Iya
Iya. Arif Gembio, sikat. Iya. Ayo. Wey, haus. Ayo. Yo. Jos. Hayah, hiyo. Sembuh. Kondur. Waduh. Oh Mas Dias kru. Eleng. Pan Mas Dias kru. Pan sadar pan. Ayo Mas Dias sadar Mas Dias. Ternyata dia bakat menek. Yo. Dangdung tak we. Iya, Evi tepus. Tak lilakno. Senadyan batin kula lara yen pancen rajudune rasa dipaksake mbok dipaksa ora bisa malah dadi abot sanggane ngati selawase tak ukemi mung sawiji tresnaku iki lati tumekawati nanging aku uga ngerti ngrumangsani sapa sliramu lan sapa aku iki ya wis lumrahe wong tuaku ora setuju selawase tak ukemi mung sawiji tresnaku iki nganti tumeka mati nanging aku uga ngerti ngrumangsani sapa sliramu lan sapa aku iki ya wis lumrahe wong tuamu ora setuju. Iya. Yo, pandai. Sikat sak. kasmaran Ya, ha. Wey, yos. Wey, yos. Kono Vi. Mas ini ya. Oke. Antar sampai tujuan ya, Mas. Oke. Oke. Yo. monem-monem pici Laku. Lah iya. cipi nemong
Allah. Jas. Ya, makasih. Iya. Separo hatiku lunga ninggalake aku seprene ana ning di paranmu lunga tanpa pamit ninggalake cerita sing pahit keracun batinku kepengin jerit. Sinapun sokorogo kowe lunga ninggal mokat tali tresno angrusa tali akromo kowe lali kowe citra kowe kepencut marang nafsune durjana tak lerem atiku. Wis. Wes. Sudah jangan berteman. Bertengkar. Bertengkar. Hae, iyoi. Wey, yos. Hayah. Wey, haus. Ya. Hae. Wey, haus. Aku wis ngaku salah semono. Sapa sing njaluk aja sujono? Jangan sengit aku. Barang saparut. Bermain-main sambil berlari-lari. Heli kemari, ayo lari-lari. Heli kemari, ayo lari-lari. Yo bapak pendengnya. Ayo. Hei, ayo. Oh, iya,
Ternyata iso mawangi. Pawang esmil nih. Ayo, wey, tos, sembuh. Kondor. Yo. Iya, Risma. Iya Mas Boki. Mas Boki aman Ki. Iya. Iya, Risma. Ayo. Hus. Oh iya, Yo. kondur nduk iya. Yo, imut. Iya, Risma. Podo imut. Kondur. Ya, ya. Hey, heya. Has. Ayo. Iya.
Hayya hayya hayya. Iya. Hoi. Hayya hayya hayya. Wey. Bodyguard, oke. Ayo. Aku wis ngaku salah. Kondo saknyatane saka ati ramung ana lambe geni sing nang ati enggal disirami yo ben adem kaya dewi. Sangelengke ronce-ronce melati benange lawe pupus klopo
tansah ngelingke. Kudu sepiro akeh. Ayo. Menyalawi. Hae, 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 hae. Ayo. Wey, haus. Nangis aku lah utang kurang lunas. Tos. Wey, haus.
Mas Jaro. Sampun katur Mas Rangga Wijaya. Mas Kabul.